Januari 2026 iki pancen dadi wektune wong-wong sing pengen HP anyar tapi budgete pas-pasan dadi bungah banget. Gila sih, HP rego 1 jutaan saiki speke wis ra nalar blas, malah sering gawe kaget. Coba kowe eling-elingen HP rego 1 jutaan 3 tahun utawa 4 tahun kepungkur, paling mentok mung entuk layar sing buram, mesine sing gampang panas lan lemot, kamera sing penting metu gambare lan baterene sing cepet entek. Lah saiki dunyane wis malik lur, fitur mewah kaya refresh rate 120Hz sing biyen mung ana ing HP larang saiki mudhun ning kelas ngisor. Baterai jumbo 6 tekan 7000 mAh wis dadi barang biasa. Ngecas cepet utawa fast charging dudu dadi impian meneh, malah fitur tambahan cipratan banyu utawa sertifikat IP wis mulai dipasang ning HP rego 1 jutaan. Mula ning video iki aku bakal bedah tuntas HP 1 jutaan terbaik versi Nusantara sing pancen pantes mbok tuku ing awal tahun 2026 iki. HP iki cocok banget nggo cah sekolah sing butuh ngerjakke tugas, mas-mas ojol sing butuh baterainya awet sedina muput neng dalan, utawa kowe sing hobi scroll TikTok lan IG Reel tekan mripat cepet. Tenang wae, kabeh sing ana ning list iki dijamin anti kentang lan isih pantes nggo jangka dawa. Sing nomor 1 jelas ana Samsung A07. Iki HP sing dadi bukti yen Samsung saiki wis ora pelit meneh. HP iki dadi pilihan utama nggo kowe sing pengen gunake HP nggo wektu sing suwe banget, amarga Samsung janjeni update OS lan keamanan sing dawa banget. Saka layare, HP Samsung A07 layare ambane 6,7 inci. Senajan isih HD+, tapi wis nganggo refresh rate 90Hz. Nggo nggulir layar dadi krasa luwih alus. Performa mesine, HP Samsung A07 mesine nganggo Helio G99 fabrikasi 6 nanometer. Iki chipset sing kondang adem lan stabil, nggo main game kaya Mobile Legends utawa Free Fire lancar jaya, malah Genshin Impact isih bisa mlaku ing setelan menengah. Saiki memorine, HP Samsung A07 rame ana pilihan petang GB tekan 8 GB, internal bisa tekan 256 GB, isih ono slot micro SD yen kowe ngerasa kurang. Keunggulane HP Samsung A07 iki sing paling ngeri, Samsung ngekei dukungan update sistem tekan 6 tahun. Iki nilai investasi sing dhuwur banget nggo HP rego 1 jutaan. Sing nomor loro yaiku HP Realme 15C. HP Realme 15C iki spek gahar layar ombo. Yen kowe goleki HP sing layare ombo lan baterainya awet, Realme 15C jawabane. Iki salah sijine HP Realme paling apik tahun iki. Ukuran HP Realme 15C, HP Realme 15C layare ukuran super lega yaiku 6,9 inch. Wis meh kaya tablet cilik, ditambah meneh refresh rate 120Hz sing gawe pengalaman navigasi dadi mulus banget. Dapur pacune HP Realme 15C. Dapur pacune HP Realme 15C ditenagai oleh Helio G81 Ultra. Senajan dudu chipset balap, nggo harian wis luwih saka cukup. Saiki saka segi baterainya lan charginge, HP Realme 15C baterainya 6000 mAh. Sing dadi juara yaiku ngecase wis 33 watt, ngecas sejam punjul sithik wis kebak, dadi ora usah nunggu suwe-suwe. Nomor 3 Motorola G06 Power. Motorola G06 Power iki sing paling edan meneh. Baterainya Motorola meneh nggawa kejutan neng pasar Indonesia. Motorola G06 Power iki bener-bener HP sing cocok nggo wong sing wegah utawa sering
lali ngecas. Baterainya Motorola G06 Power iki menurut kulur bintang utamane. Kapasitasnya 7000 mAh. Iki baterainya sing kategori wis nalar. Dinggo rong dino tanpa ngecas wae isih wani. Saka layare Motorola G06 Power iki layare wis panel IPS LCD 6,8 inci kanthi refresh rate 120 Hz. Sing paling mantep meneh saka mesine Motorola G06 Power mesine nggawa Helio G81 Extreme sing dipadukan karo RAM 4 GB lan internal 256 GB. Senajan rame mung 4 GB tapi optimasi software Motorola biasanya resik lan enteng. Nomor papat Tecno Spa 30 Pro. Tecno Spa 30 Pro layare mewah banget. Iki HP sing rusak pasar. Tecno wani ngekei spek sing biasane ono ing HP rego 3 jutaan munggah. Saka layare HP Tecno Spa 30 Pro iki juarane wis nganggo AMOLED 6,78 inci 120 Hz. Gambare dadi luwih padang lan warnane luwih apik ketimbang layar IPS. Saiki dari segi kamerane Tecno Spa 30 Pro dibekali kamera utama 108 megapiksel nggo foto-foto sing arep diunggah ning sosmed gambare bening lan tajam banget. Performa HP Tecno Spa 30 Pro iki nganggo MediaTek Helio G100 RAM 8 GB lan internal 128 GB wis satset banget dinggo multitasking. Nomor 5 Infinix Hot Suidai. HP iki dijuluki si HP gesit ngecas cepet. Infinix pancen ora tau gelem kalah. Hot Suidai iki HP sejuta sing speke kroso ora sopan nggo koncone. Charging Infinix Suidai iki wis nganggo 45 watt super fast charging. Ing kelas rega 1 jutaan iki salah sijine sing paling cepet. Infinix Hot Suidai nggawa fitur unik. Infinix Hot Suidai duwe fitur reverse charging. Dadi HP iki bisa dadi power bank darurat nggo kancamu sing HP-ne entek baterainya. Saka segi mesine Infinix Hot Suidai digawani Helio G81 Ultimate karo rame tekan 8 GB, internal 256 GB lan isih bisa ditambahi micro SD tekan 1 TB. Kapasitas sakmene gedene wis marem banget nggo nyimpen foto lan video. Nomor 6 Infinix Smart 10 series. Iki pilihan nggo kowe sing budgetmu mepet banget tapi tetep pengen HP sing fungsional. HP Infinix Smart 10 Plus iki luwih unggul ning baterainya yaiku 6000 mAh lan ngecase 18 watt ketimbang HP Infinix Smart 10 reguler iki sing baterainya mung 5000 mAh lan ngecase 15 watt. Dari segi layare HP Infinix Smart 10 Plus lan HP ini Infinix Smart 10 reguler loro-lorone wis nggawa refresh rate 120 Hz. Pancen Infinix saiki lagi seneng banget ngekei layar mulus neng kabeh lini HP nih. Nomor 7 Intel City 100 lan Intel S20. Brand murah sing ora murahan Intel saiki dadi idola anyar. Intel City 100 iki HP nganggo fitur bypass charging. Iki fitur penting banget nggo kowe sing seneng main HP sinambi ngecas amarga listrike langsung neng mesin dadi HP-ne ora gampang panas lan baterainya dadi awet. Intel S20 iki luwih centil ning urusan layar lan kamerane. HP iki wis nganggo Super AMOLED lan kamera ngarepe 32 megapiksel. Cocok banget nggo bocah-bocah sing seneng konten utawa video call karo pacare. Nomor 8 Oppo A6. HP iki sing badak nggo wong tuwa. Oppo A6 iki HP sing luwih mentingke akeh kekuatan fisik lan baterainya ketimbang kecepatan mesin. Baterainya iki yaiku 6500 mAh awet banget bu harian. Mesin HP Oppo A6 iki dibekali karo Snapdragon 685 4G. Chipset iki stabil banget nggo gunakake aplikasi kaya WhatsApp,
utawa Facebook. Kelemahan HP iki kurang cocok nggo game abot, tapi cocok banget ditukokake wong tua utawa nggo HP cadangan amarga kualitas sing bandel. Nomor 9 Advan X1. HP Advan X1 iki kebanggaan lokal. Advan X1 mbuktekake yen HP lokal bisa saingan. HP X1 mbuktekake yen HP lokal bisa saingan. Layar wae Full HD Plus 120Hz, gambare luwih cerah ketimbang HP sejutaan liyane sing rata-rata isih HD Plus. Dari segi performa, Advan X1 iki dibekali Helio G100 karo rame 8GB. Nggo main game kaya Genshin Impact iso setelan lo wis lumayan kepenak. Nomor 10 Realme P3 LED 4G lan Technox 440. Realme P3 LED luwih mengarah neng durabilitas, luwih fitur buit AMOLED sing gawe bodi HP luwih kokoh yen HP-ne sengaja jiblok. Technox 440 nganggo desain sing tipis lan modern, nanging jeroane tetep gahar, nganggo Helio G91 lan fast charging 45W. Nah, kesimpulane dadi ning awal tahun 2006 iki ora usah wedi tuku HP rego 1 jutaan. Angger kue pinter milih HP, kue bisa entuk HP sing speke dhuwur lan awet nggo jangka dawa. Yen kue isih bingung, tak kandhani ringkasane versi Nusantara. Pengen awet update, pilih Samsung A07. Pengen baterainya paling edan, pilih Motorola G06 Power. Pengen layar paling apik, pilih Technox 420 Pro utawa Intel S20. Pengen ngecas paling cepet, pilih Infinix Hot Suidai utawa Technox 440. Yen isih bingung, takon wae ning kolom komentar ya lur. Nek kowe seneng video iki, ojo lali subscribe ya lur. Matur nuwun.